bintang tamunipun Mbak Tatin kalian Bopo Waluyo. Nggih, terus. Nggih, Bopo Waluyo kepareng minggah wonten ing pepangguhan. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun dalu punika panjenenganipun Mbak Mega gabung kalian Degling kanthi ngaturaken matur sembah nuwun. Gabungipun Mbak Mega menika kanthi beto berkah kagem dalang Degling menika ngasta live streaming. Matur nuwun nggih Mbak Mega. Nggih. Monggo minggah dhateng pepanggungan. Duduk, duduk. Saji nggo tuku cempe. Monggo. Gadruhke mubeng. Nah, karo Mbak Tati anggere iki itu cedak kayak ngene iki aku cukup. Iya. Gue udah paham. Ya. Nggih, monggo dipun aturaken monggo Mbak Mega. So Mbak Tatin. Nggih. Mbah Waluyo. Nggih. Ya, wis setya tuhu. Nggih. Mbak Mega, alhamdulillah dalu punika panjenengan saged nderek kula. Menapa niki Mas Yusuf pas mboten main dalu menika? Oh niki main Mas Yusuf. Oh nggih alhamdulillah. Kalah dhisik sing nyurat nggih. Nggih, nggih alhamdulillah. Nggih saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Pak Degleng, Mbah Waluyo, Mbak Mbak Titot. Tatin. Karo Mas Prasetyo, Mas. Oh iya Mas Prasetyo. Mas Kris. Ya niki wau dawuhe pripun Pak kagem kula kangge Mbak Tatin sak rombongan ngoten Ya wis pokoke kuwi iku rasah sing selarik kene kok aja pikir. Oh nggih. Iki lak ya ayem to. Ayem to Mbah wis tak kok. Mbak Tatin. Nggih. Mbok bilih kirang bener dibenerke wong wis ketemu ping bola bali. Napa niki ta? Heeh. Bab niku. Iki sing tak gawa sing kosong kabeh. Ora masalah kuwi yo sliramu yo minangkani pamrih. Masalah sing duit penting. wis. Nggih, monggo setya tuhu dados. Mbak Mega. Arjenipun Rumiyin menika nggih dipun kawim setya tuhu. Nggih Pak Jadi lan sebagainya. Pak Jati iki Pak Senen Kayu Jati. Heeh. Bose Kayu Jati. Oh ngaten. Wis tau nganyang. Nek mboten nggo Mbak Mega kula terima senjenengan kabeh men. Nggih tak Mboten wacana. men nggo. Oke. Nek iki nek isine wis pokoke mangurusi mriki. Engko nek ra kober maca yo nggo kebut-kebut ora apa-apa. Ngoten nak ya Mbah. Pak Jadi kaya iki juragan Kayu Jati. Nggih. Wis tau nganyang Kayu Jati ku glethek ngono. Piro iki? 5 juta aku. Cilik kok. Nggih, alhamdulillah Mas Jadi Kayu Jati ugi rawuh. Nggih, matur sembah nuwun Berkahi. kagem sedaya mawon ingkang sampun sami rawuh. Menika ingkang sami kangen kalian Mbak Mega menika badhe menembang antengo modi anu kok malah urung ana musik iki kok wis joget. Ya gatel ngene iki. Iya. Kulino numpak gendal-gendal ning pasar. Nika tembawa napa mboten? Menika wonten seratanipun. Ora tak waca Lah tak lempit. pirang-pirang kok. Nggih. Gembawa? Oh nggih, Oh, monggo nggih. Mbak. Niki kalih Pak Prasetyo nggih. Oh karo Nggih, anu Pak Prasetyo. Mas Angger. Mas Angger. Monggo sik suarane apik iki rak elik-elik suarane. Monggo sampean sak. Sing suarane apik sing ndi, Pak? Meniki Sing ngomong sapa? Aku percaya apik nek gelem dolan nyanggonku terus ora bayaran ki apik. oh keh tunggale. Nek ngene iku ora suarane ora nek sing apik, bayaran kabeh kok iki. Waduh, Mbak, duwite duwite nyemplung rono kok ya. duwite marut-marut. Nek nyemplung rono ora apa-apa, nek nganti nyemplung rene ngene bahasa. Umpama duitku ki nyemplung rene iki bahaya. Mesti terus setan iki wis tuwek ora mikir. Terus dibutuh kok duite dicemplungke terus dadine apa nek ngene iki. Male tuwek iki mergo mikir kok monggo. Oh iya. Mbak Meganya digawa iki ra ono papane kok aku gak. Lonjur ngono Mbak Tatin iki. Nggih, niku tanggung jawab Mbak Mega sing ngaturke, monggo. Wah, teratapan aku ngerti Nggih. Cahayu. Aku ki anggere ngerti Mega ya kaya oli. Pripun? Tap-tapan. Mintaku
Biasa. Nimasita ase atut runtut tansah reruntungan. Ana paribasan omahe Kang Mangun diemperi. Ora gumun dipameri. Ing sarina lan wengine datan ginggang sarambut lamun apa adoh caketing ati yen cedhak tansah mulat bukune nggone dhewe demen beda tuhu nggone dhewe demen ora sida tuhu ning sida mangkat tenan. Ya. Pindho mimilan mintuna ayo nimas bareng hana tepi wajib sida asih braya Apik. Apik. Gumun niki lho Mbah, kumise niki lho. Nah aku gumun anek wong bagus ki arep nganggo kacamata ki tetep bagus. Bagus. Lah aku ki tau nganggo kacamata plus Pripun? turu karo bojoku aku mlayu. Lah pripun? Lah kan nek kacamata plus ki saya gede to bojoku kelakepanku kaya arep dutal boyong. Lah ora percaya bojoku jenenge dagelan ketemu nganggo kacamata tetep dadi dhuwit. Lah ya bojoku ora percaya nek apa-apa saya gede ki tak nggone kacamata nyonggonen ora percaya. Nah terus Wah aku turu karo bojoku mlayu. sebabe Ono lho buang. Padahal tanganku tak tekuk ngene iki lho, Greng. Ning pasar ki ya rugi. piye Pripun? Tuku teri ki dinyang siji ki 20.000 darani bandeng. Lah ya ora lumrah teri kok dinyang 20.000 sampean. Nganggo kacamata to ketok gede-gede ngono. Ayo nduk Mega Cahayu. Ayo Cahayu, saiki wutuhe peken. Aku kang satya satuhu wit ndi saiki bebasane peteng kapapak obar sumunan handika pangayomanku lahir batin kuwas nyata mongsa dikosa mune kurang rena tondo yakti kaseksenan rika lani Siap.
Nggih, matur sembah nuwun sampun katur Pak Degleng. Nggih, matur menika tasih wonten 6 Pamundutan. amplop. Nggih, wonten gangsal amplop. Waduh, lagune apa iki? Nek, nyuwun lagu ngujiwat Ngujiwat. ingkang nyekar Dik Mega. Mega. Oke. Iki pamundutan Mbak Mega meneh, Nduk Mega meneh. Nggih. Ngadeg, yo Nduk, sekat kancane cekat dulur Eklis Nggih, Mbak Mega mboten saged ngadeg, sing saged ngadeg Pak Mbah Waluyo. Ya jumeneng yo ngene Nduk Dayu. Jumeneng. Nggih, jumeneng menika adinipun Juminem. Ya. Lagune sing kudu dipinangkani sesuai karo pamundutan. Nggih, Mbah Waloyo ngendang. Anggarane beda ngendang. Oh, ngoten. Ora iso ya Mas aku kuwi. Lagune ora. Monggo Mbak Mega dipun aturaken setunggaling lelagon Ngujiwat. ngujiwat pamundutan saking panjenenganipun Bapak Lurah. Lurah Cilacap ngoten Oh, mawon. nggih saking Cilacap. Oh, Pak Bejo. Pak Bejo nggih matur nuwun. Kalian sedaya para pamirsa ingkang wonten ing dalam streaming mirsani pokoke pun Pak Agus, Pak Yanto, Pak Pri, Pak Heru, Pak Sarjono, lajeng wonten Pak Slamet, lajeng wonten Pak nggih. Niku sederek, Mbah. minta senggol kabeh mbok Oh. rokokan sing cocok. Nggih. Pak Edi, Pak Pak Pri Kira. monggo. Krak yo ana sing nyantol siji-siji ya. Nggih menika ngujiwat. Monggo. Nggih, niki langsung kemawon Injih, Pak? monggo Oh, langsung. nggih. Ngundak selak anake tangi. Monggo langsung mawon monggo. Gendere pelok, Mas. Kelok racing monggo. Minggu yenang geget latih anjinjit alisi sak salah bawane lan ser kuning nang semake sinawang yen ngujiwat pamikiratan kuat kaya arep nekat suwi-suwi Ya. amat bebasan anggayo jimat yen tengah pangrasaku kaya sumanding aduh wong kuning Yut. Oh. Nggih. Mbak Mega menika Nggih. sampun lulus napa tasih sekolah? Ngelot tesih kelas 3 SMP, Pak. Oh nggih, kelas 3 SMP kok wis iso golek duit dhewe. Ya, Nggih. Sinajan to sampean tasih sekolah Nggih. menika wonten ing seni sedaya dipun ayati, dipun ayahi kagem masa depan panjenengan. Nggih. Golek duit ya diestokke dawuh, ya ditindakke, sekolah ya aja ditinggalake. Nggih. Ya meng aku pesen, Nduk. pripun, Mbah? Sesuk nek wis lulus SMP ora usah sekolah ning kono meneh. Lah ya nggih mboten kok SMP Lah, arep iya. mbeleni SMP piye to? Wis lulus ya wis lunga saka kono. Ya. Enggak. Emong tansah tak lalekke nanging terus
Bur. Kaya arep layu. Kanggo cecundakku among kang mas mesti Nggih, matur sembah nuwun pamdutan sampun dipun aturaken. Mbok beli menika tasih wonten monggo. Tasih menika kula wasaken Masan, Mbak Mega kalian Mbak Tatin. Nggih, monggo anggenipun badhe nyelirani. Pokoknya salam budaya, sawer RP Rp500.000. Matur sembah Yo nuwun. nek sing ora iso dienggo saiki engko dienggo goro-goro, Pak. Engko nek sing gara-gara ora iso ya sesuk nek wayangan. Sesuk nek wayangan men. Nggih. Saking Adi Pak Adi Ora kabeh Prawiro. saiki, Pak. Ngono. Nggih. Adi sendikane nek sing ora sing ndi? Nggih, manut kemawon. Bawa eling-eling Banyumasan karo Mbak Tatin diwangi nggih. Nggih. Nggih niki kula mbeta catetan nggih. Ora apa-apa. Nggih. Sing penting nembangi ora nggawa bendru, nek gur catetan ora apa-apa. Seni kewani nggawa buku ki tegese tanggung jawab. Oh ngaten. Ora sah isin lamun to ora nggo buku. Engko bedelang ora nggo buku pas kleru. Enggak dipun aturaken. Terus mangke kagem panutupan perahu layar Nggih. sedaya jumeneng. Perahu layar utawa gugur gunung menika ugi minangkani pamdutan saking nyanipun Pak Sarjono, mangke pun sendikani upami mboten nggih, mangke pun gantos perahu layar. Nggih, mangga. Raden Arya Werku Dara. Serba A Banyumasan Werkudara. Ngapak. Nggih. Nek kene Werkudara. Rasa ya, Pak. Nyata lamun satria Joripati Kok ora jadi patah ya wong padha. Ya ya ora. mboten. Ya dipatah ya apa? Ya dipati. Oh iya. Kodek wak simbar jajak. Godeke wok, Godek wok. Simbar jajak. jajak. Iki Niku napa, wulune Mbak? tekan godo-godo niku simbar wok. Wulune tekan Ora, godo. Pak. Nggih, sing rekoso ki nek pas adus. Lah napa? Simbar Jojo tekan ndodo ni arek ngresiki usuk-usuk dadak goleki. Nah. Ayo ndukmu ndak kelangan titip polo. Ayo. Ya. Yen ngandika kereng-kereng pindho guntur. Yen ngendika gereng-gereng pindah guntur. Guntur. Ora guntar ya. Guntur. Nek uyu ur. Dasar satria prawira rama eling kula eling gunungane senopati
panggung dhuwur ditambah ya. Hoya hoya. Ya panggung mriku. Ya. Mriku man. Ya, Pak. Oi. Satu seket. Hoya hoya. Syukur medun yo bagus ya. Nggih, medun yo. Ha. Oh, Mbak. Joget nang kono. Apa kene? Ha. Jas. Eling eling. Ana penane latare. Ya. Ya. Jambi dewe disigar dadi selawe rama mangsa wiji Yo ngibing. mangsa wiji Ya. pilihananku eling eling sapa Dupati. Jenur gunung sakulon banjir papaman rama katingaren wong bagus kasih tekane eling sapa eling sayur pate titik esane rama masa bareng Kowe medun ngibing karo Mas Sukis. Enggak, aku lagi ngepaske kendangnya ra iso. Kowe angger dipaske rak yo ora. Biasane dipaske. Iya. Waton joget yo. Yo. Jogete yo Mas Angger yo luwes. Ya. Oh elok. Manut Istimewa. kersaning jenengan. Rada cedhak wae mbek ora nek kesrenget. mboten nek brakot mbak Alah sapa-sapa kok arep didumak. Alah. Bathi oke. Ayo. Ya. mangsa bareng kula nderek Ha. sakersane eling eling sapa eling belia mandi jambi dewe demi sigar dadi selawe rama mangsa wiji Bola bali leren. Wis Andek tuwa kowe. iki bola bali leren. Ayo. Ya. mangsa wiji Lolo. kang Ha. dadi pilihananku Ya. eling Ya. eling sapa Ya. eling belia mandi jenur gunung sakulon banjir patoman rama mangsa wiji kang dadi pilihananku sapa eling kemani ngatukan nanging kurang reka kembali sanggae menggironge melong-melong supaya ketambah bingung ana maning modele wong Purbalingga sadyan
tombo bingung. Penari latar. Nggih, menika sampun jam 1:00 kali 11 menit. Nggih, setunggal lagon.